beras tak mie. Lah mie apa bumi sapi? Masak Meleding. Duduk lagu kuwi, duduk lagu sapi. Yo. Kenal Veronica ko. Veronica yang Om Srom banyak nonan. Lo, Lah, nyekel iki asal. lho. Enggak baik sih. Kowe iki takon perang. Kowe nek kene iki terus ngene itu perang lho. Perang ya perang tenan. Aja cilik katile nang donya wong wadon sing siji arep golek hangkelendi mesti biayen keturutan nang ati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Masih semangat? Oke. Diterus nih nyanyi rian nggih. Nyanyi Yuk, sih. 3, 2, 1. nyanyi. Yuk. Si, no, hi. Aku yang nyanyi ya, Pak ya? Yo. Jangan kamu kecil hati pada malam hari ini. Yang penting kamu bahagia semuanya. Tepuk tangannya mana yang sebelah kiri panggung. Bagus. Iki wis gantian lho. Aku nyanyi sesuai anak-anak muda lho, Pak. Yo ora maksudnya masalahku iki ora. Lah piye? Iki ki awake dhewe ning kene iki menghibur. Menghibur masyarakat sing rawuh, ngerti aku. Iki awak dhewe ditanggep ning tengah sawah. Iya ngerti lah sing dagelane percil ndekene tengah sawah. Yo mesti ngerti dagelane percil dalan ning tengah sawah sebab percil kuwi anake kok. Titen ono kowe tak titeni. Nyapa awakmu nesu? Muni kodhok banter men. Saiki belo anake jaran, gundel anake kebo, dan nak percil anake Kodhok. Ngerti kabeh. Iki Ora. dulur-dulurmu udah delok nang pinggir kae lho. Kowe rono lah pengen duyui. Nesu nyapa? Ya ora nesu piye kok Lah Mas piye? iki ki ade matur nuwun Matur nuwun. karo bapakku Pak Sumardi. Wilarane beliau enggak mungkin percil teko kene, tepuk tangan untuk beliau. Lho, bapakmu. lah kuwi sapa sing ora tak aku bapak? Pokoke sing nanggap tak aku bapak. Nak iki percil berarti kono. Kodhok. Ngawur ya rumah saku. Iki ning kene iki wilayah kene iki wilayahku. Weh, berarti wis kulino rene. Pak. Lurah kene iki. Lurah kene iki. Urung kenal, urung tau nanggap Mas. Pak Abbas. Nah, lho Pak Abbas. Terus carike sapa? Carike cuwilik. Aku golek cari. Pak cari temudi, Pak cari temudi. Ini. Lah isih enom kok. Cari isih enom ganteng. Lah ya ganteng. Ngono aja neko-neko awakmu. Ora usah neko-neko. Nggih. Sing penting bengi iki dhewe menghibur masyarakat, khususnya nek desa ndi iki mau lali aku. Mojowiryo. Kemlagi. Lah ya Wilayah yang sangat luar biasa. Didongane sing teko bengi iki mulih ora gatelen. amin. Sapa ngerti lho kene lungguh ning suket-suketan mulih-mulih dicokot tengu. Lambemu Mas. Aku tahu kok Pak yo ndelok ngene iki. Ya lu ora lucu piye wae mulih terus ngomong. Lho nih, piye nih? Heeh, ndelok percil ya ngene terus
Ayo Oleh-olehane apa? Seneng nih cokotmu. gatel tapi alhamdulillah Iya. masyarakatnya rukun. Rukun semuanya, ate ora rukun piye buktine? Kebuktian kalau masyarakat yang hadir ini rukun semua, kabeh do kompak madhep rene kabeh. Ya ora. Enek sing Rukun rono, kompak. enek madhep rono loro nguyuh aku kan. Nguyuh mbok omongne. Ya madhep rene kabeh acarane ning kene kok mangsamu. Lah iya. Apa madhep ning ndi? Nah, ya iki pemerintah Provinsi Jawa Timur, enggak melalui Disbudpar Jawa Timur. Iki sing hadir ya enek Kabeh Pak komplit. Sadari iki yo. Komplit kabeh bengi iki tumplek-blek nonton. Nonton Iki kebudayaane dhewe aja nganti awake dhewe lali dengan kebudayaan Jawa Timur. Contoh kaya dagelan metaraman kaya awakmu karo aku ngene iki. Iki kok sampai ora ditanggap. Wah, piye, Pak? rugi. Sing rugi sapa? Pak? Aku. Rumah aku nek sing rugi sing ora nanggap. Sing rugi iki kabeh iki do rugi. Oh. Acah cilik-cilik saiki apa meneh adanya yang seperti ini awake dhewe keliling Jawa Timur. Mbok takoki cita-cita saiki wis bingung kabeh ya, Pak ya. Heeh. Cita-cita lah biyen nenek cita-citane dadi apa dalang. Heeh, Cita-citane dadi apa tukang kendang. Polisi barang. Saiki cita-cita tak cah cilik-cilik lho tak tekoki. Cita-citamu dadi apa le? Anu son herok. Horek kok herok. Son horek. Ayo ngono-ngono kuwi lho. Ayo menungso kok dadi son. Mang mula kuwi bengi iki kususe wilayah Mojowiryo. Mojowiryo roh ora? Mlagi. Ya. Kuwi awake dhewe menghibur masyarakat delok nibu. Juga penyuluhan iki piye to bentuke campur sari asli Jawa ya ngene iki. Budaya Jawa ngene iki. Kita itu pelestari. Betul sekali. Lah enek awake dhewe enek sing nganggap ya ora iso lestari. Mang mula kuwi saling bersinergi. Iya. Iki jenenge kaya ngene iki bengi iki. Matur Iki nuwun. pokoke engko buyare aku manut penonton. Oh, tenang. Nggih. Takoni to. Jenengan mangke kiat teng mriku sampai jam pinten? 11. Saya menang lagu. Jam pinten? Subuh. Pun. Piye? Ya bosok cangkemku. Lah kono kok pun. Rumah Lah piye wong awakmu sampai subuh ngomong terus ora ya di Kamu rumah sakit. menawa awakmu menghibur masyarakat. Sampeyan teng mriku mangke jam pinten? Jam 12 kiat. Kuat. Jam setunggal kiat. Mak ayo, mak Mak lho, sampe jam 1 kuat, Bu. Kuat. Jam 2. Kuat. Jam 3. Kuat. Wong wedok mesti ngono kuwi. Wong wedok mesti ngono kuwi piye? Ning ngisor kuat. Lah sing ning dhuwur. Ora mikir sing dhuwur petenteng. Apa kuwi? Lah awake dhewe nyambut gawe kok. awake dhewe sing ning dhuwur ngene. Wong lanang itu kerja keras le. Banting tulang. Peh dadi wong lanang terus menang-menangan. Kerja keras banting tulang wong lanang kuwi rekoso ngono. Rekoso wong wedok. Sing jaga omah kuwi ora metu kuwi malah rekoso lho, Kang. Kok iso rekoso wong lanang iki? Wong lanang lho sunat wis sepisan kapok. Lah wong wedok pas ora hamil metenteng kae lho. Hamil iku ramil. Lah wong wedok pas hamil terus lahiran ibarate kuwi kaya perang sabil. Ya toh, perang sabil toh-tohane nyawa, lara toh-tohane nyawa. Lah kok paribasan kaya Lah kok nyawa. bolak-balik meteng. Lah wong lanang paling dilongi sithik matil ngono tok lho sambate. Tapi lah nyambut gawe wong lanang kapertentengan le. Ya isih rekoso wong wedok. Lanang tanggung jawab wong lanang. Presiden rumah tangga itu adalah laki-laki. Saiki presiden rumah tangga laki-laki berarti kepalane wong lanang. Ya iyalah. Wong wedok dadi gulu, Mas. Gulu. Gulu sing ngatur omah. Saiki nek gulune tengengen arep noleh ngene ra iso, Mas. Ya ora. Wong wedok saiki dari pagi sampai malam kuwi rekoso terus. Aku nyambut gawe koyo ngene iki tak gawe bojoku. Lah berarti awakmu kalah karo wong wedok. Loh jangkrik iya ancen ngono kuwi. Percil kok ketuane guyon maton. Mosok kalah karo wong wedok. Alah isin. Tak tekoki. Pomene kowe iki bengi iki enek dhuwit 1 juta ngono dikene bojomu pira? Yo paling gak yo tak wene kabeh, Pak. Wong iki ora oke 1 juta, kene bojomu ki sakmene. Oh, 1 juta kabeh. 100.000. Lah sing 900. Sing 900 dikene budal mancing. Ampun. Mancing wis akeh rek. Oh, merdeka mancing. Mancing kabeh le. Ben ngilahi stresnya apa wong lanang kok seneng mancing. Ngapa? Sebab ning omah bendina diseneni bojone akhire mancing. Ampun. Kuwi penghilang rasa stres. Wong kok ning jero omah tok bosok utekmu. Berarti wong lanang-lanang kalah karo wong wedok ya, Pak. Ya iyalah. Tapi rekoso wong wedok. Rekosane ning ndi? Isu umbah-umbah, korah-korah, hisah-hisah.
ngedusi bocah, ngeterke bocah sekolah, awan ngono bar masak mapak bocah sekolah, terus ngeterke madrasah, bengi dikon mlumah. Iki opo? Rekoso, Pak. Lho rekoso nek masamu, lho wong rekosane wong lanang nyambut gawe tenanan le. Isuk awan bengi sok-sok sik nyambut gawe. Wong wedok isuk bar masak, dolan karo kancane senam pagi. Oh iya. Lho ora percaya. Lho tapi nek bagian dapur ora ana wong wedok, ra iso mangan wong lanang. Ya tuku mie sedap. Sing umbah-umbah sapa sing ngucek Laundry. Saiki bengi nek pengen turu kademen ra nek sing ngancani wong lanang arep nyapo. Ora iso. Sapa lambene sapa tuku tobat tenan. Ora oleh ngawur karo. Mboten pareng tuku. Mboten pareng. Tuku ora entuk. Rumah saku ora oleh ngawur. Lah nek ngomong ngono. Mboten pareng. Coba menghibur masyarakat sing penting rukun. Didongakne warga kene rukun karo bojone. Kuncine rukun kaya mbah-mbah biyen. Sing penting duwe resep. Resepe apa? Ngobong dupa, Pak. Kuwi tinggalane leluhur, kuwi ya termasuk budayane awak dhewe lho, Pak. Ngobong dupa. Ngobong. Tegese ngobonge apa? Ngobong dupa utawa nyumet dupa. Nyumet dupa. Kuwi dudu apa-apa, dudu sapa-sapa. Awak dhewe kudune eling. Oh. Nyumet Kuwi kudune apa? Sik tak golekno. Cangkeme mumi. Nyumet nganggo korek ya. Korek kan disumet. Sumet aja kesusu marai mumet. Jadi segala sesuatu itu harus dipikirkan. Disumet aja nyusu-nyusu ben selamat. Oh ngono. Nek disumet mesti nganggo geni. Kudu sing tegen anggone nglakoni urip, nglakoni samumbarang kudune sing tegen sing tetek, kudune waspada lan eling. Mudeng ora. Kowe nek wis disumet gandane wangi, menungso urip kudune sregep ngewang-ewangi. Sing butuhne karo tanggane, karo dulure kanggo sapa wae entengan. Lah kowe nyumet pira? Nek aku nyumet yo manut bae no, Pak. Manut bae. Ganjil lho, Pak. Lah wis mati manut apa? Yo ganjil. Yo ganjil ki pira? 7, 5. Heeh. 3, 1. Ya pokoke ngono kuwi 7. Yo gak ngono omong nyumet dupa. 7 ki oleh pitulungane Gusti. Karepe ngono. Paham ora? 5 wong urip aja nganti nglakoni mo 5. 4 kuwi kiblat. 3. Paham? Paham ora 3? Paham. 3 ki pira? Hitungan sik. 1, 2, 3. Kuwi 3 lu. Ro apa ora? Ro 3. Lah ya 3 ki apa? Tetulungan. Paham? Iya. Tetulungan padha karo awakmu. Lah dupane 1. Lah nek dupane 1 apa? Ya kuwi entek berarti dupane. Paling gak kuwi yo manembah marang Gusti. Nadane aja angel-angel pakai e. Kowe kono kowe sisi kono. Iki lho, iki kudune nek isine bengi iki. E mayor. Ya betul. Ahu ora. Tapi dari apa Nadane lho nyok. Oke. Kowe nyanyi apa genset kuwi? Iki sing njaluk cari apa nyanyi? Cari cilik. Ora percaya. Kae lho ngene kok. Masih cilik migunane, Pak. Cilik blegere tapi pola pikire dawa. Nyanyi kudune isine. Ndagel ya ndagel. Ning jerone iki apa iku kudune? Dadi kudune ngerti isine ya, Pak. Dadi mau nyanyi gak perlu nyanyi tok. Isine apa awak dhewe kudune ngerti. Masyarakat sing ngrungokne ya ngerti. Bener konsepnya. Bismillahirrahmanirrahim. Isine apa ae. Kudune sing apik. Sing elek aja sampe dienggo isi. Sing elek ditinggal, Pak. Jalukane cari udah. Heeh. Cari. Ya. Tambu ati kudune yang iso ngerti Kowe aja isine. omongnya tak gerus lambemu lho. Loro ati. Apa sik. Kuwi Jalukane cari udah. tapi lagune Tambu Ati, Pak. Jalukane iki. Iki. Loro ati. Umume lho Tambu Ati nyamuk loro ati. Ana 5 perkarane
kaping siji eruh tangga gelange gedhe Iya. Masuk nih kuwi lara ati. kaping loro diselingkuhi bojo Iya. Lara iya. kaping telu sing lanang elek sing wedok Ayo liwat ngono wis lara atiku. kaping papat ra duwe dhuwit pacar minggat Tak nom-nom iki. kaping 5 duwe entek diapusi rondo Piro pirang salah sawijine sawijine mesti tau ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati aku tak pidato rungokno cangkeme percil ibu-ibu lah umpamane bojomu ra duwe dhuwit aja mbok tuku gelang wong lanang-lanang ya ngono lah bojomu njaluk gelang mas tukono gelang karet sik masalah ngenes dadi wong lanang percil kaya ngene iki aku nyambut gawe kaya ngene iki bengi mbok guyu mulai lho dhuwit njaluk bojomu ngene wae ora stres piye dadi wong lanang wong wedok kuduke luwih kok 10 wong lanang saka sitok sampe bulu wong wedok dastere luwih kok 15 wong lanang duwe sarung sitok ngluntung-ngluntung ora mesane piye sing nyambut gawe kamu kok wong lanang mangmulo kuwi mulyakno bojomu kabeh ibu-ibu omongmu kok ketenangan mulai iki mulyakno lah perlu ki monggo mulai gaeno kopi sing enak peluk dengan kehangatan kuwi aja pas mulai ngoro dicedhaki ngoro dirangkul meneng ae disayang entut bentuk apa kaya ngono sing sabar ya Kang macak madul-madul kaya mari dicakar macan kowe iki yo ora usah emosi kami turu epleh-epleh tapi yo ora usah emosi aku menengo iya iya aku ora ngomongi awakmu ngomongi sapa bojoku dhewe curhat to iki mau curhat kan iki Pak Jumardi awakmu yo sing sadar Kang sebagai wong lanang kudune sregep ngalah Kang karo wong wedok kuwi masih awakmu gagah kaya apa pangkatmu dhuwure kaya apa kudune ngalah karo wong wedok wong wedok kuwi sebab biru kaya ketoke awak dhewe iki pangkate dhuwur gagah mesti kalah karo wong wedok Kang oh tak ibaratno iki awak dhewe mbet gawe sing nampani wong wedok awak dhewe iku kaya tuyul mergawe entuk dhuwit mulih dimiki dhuwit dijaluk bar dijaluk dicolene entuk dhuwit mulih dhuwit dijalukne dimikine dicolene dhuwit dimikine ngono terus awak dhewe arep metu gak entuk arep ngopi ra entuk arep mancing ra iki nyapa wah kowe wis nampung ke malah aku ngewangi awakmu nangis lha kowe nyapa ngewangi aku kowe iki nyanyi genteng aku dhewe yo ngrasakno kowe iki wong wedok-wedok menangan bojoku barang ning omahmu mentolo mangan kayaku wis yo nek lek guyu wong oke nyanyi kaya aku deklamasi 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 ya oke matur nuwun ya sabar gak mbah aku wis gak nangis mbah wis semangat iki arep Agustusan semangat iki oke demilah kanggo sapa iki wis kanggo sapa-sapa oke Mojowiryo wah kamu lagi Mojokerto wis iki deklamasi iki ono ning kene lho oke engko kok aku ngomong sapa engko diterusne ya oke tanah airku Indonesia saat ini aku berada di Mojowiryo Kemlagi Mojokerto bener masyarakat desaku Mojowiryo yang kucinta masyarakatnya yang berbahagia dan bersahaja ayam tentrem rukun selamanya akan selalu menjaga keutuhan desa, keutuhan negara, keutuhan Indonesia selama-lamanya. Pak Abbas Bapak Abbas sebagai pemimpin desanya
sangat bersemangat dan juga sangat mementingkan desanya, kemajuan desanya, kemajuan masyarakatnya. Seperti Bapak Sumardi, matur nuwun, denganmu aku bisa berada di sini, bisa bersapa dengan masyarakat Mojowiryo. Terima kasih Pak Sumardi. Denganmu Sadari. aku berterima kasih, juga tidak lupa Bapak Sadari Matur nuwun. yang bekerja sama dengan pemerintah provinsi, dengan Kadisbud Budpar Apa kuwi lho? Kebudayaan dan Wisata Jawa Timur, Lah ya ngono lho. ikut melestarikan kebudayaan bangsa Indonesia khususnya di Jawa Cari. bersama kita semua. Cari udah. Tarik Huda, kamu kok segitu? Nyamuk beri-berine. Cari Huda. Tarik Huda, Panitia. maksudnya dengan segitu, segitu semangatmu, segitu openmu kepada kami, dan segitu Apa? persaudaraanmu dengan kami, Pak Polo. membuat kami Pak Polo. bergabung menjadi satu. Pak Polo. Pak Polo, setiap hari kau bekerja, mengabdi masyarakat, tidak lupa keluarga Pak Polo. Mutin. Motin, jika ada pernikahan kau ikut serta, ada kendurenan kau ikut serta, Iya. ada pegatan kau ikut serta, ada kematian kau juga ikut serta. Juru kunci, matur nuwun. Terima kasih menjaga mayat-mayat leluhur kami, menjaga kuburan. Juru kunci persaudaraan. Persaudaraan, kau menjaga persaudaraan mayat-mayat yang ada di dalam kuburan. Dudu kuwi karepku tem. Ora ngono kuwi. Bukan itu yang kukarepkan. Wes entek. Memang sudah habis. Piye to bocah iki? Cah koclok kowe iki. Memang kotlok saya di sini. Maksudnya wes buyar. Buyar, jangan buyar dulu aja. Loh, iki Karena acara malam hari ini wes entek nyok-munyok. jangan habis. Kita lanjutkan sampai subuh, sampai pagi. Iki wes entek, kowe iki sebar. Entek. Boleh entek. Ayo kita bersemangat. Wes Entek. teng. Durung. Wah. Wong wes ae. Mbah piye aku ya gak ngerti, sing penting tetap semangat. Mojowiryo. Iki bar jam piro? Durung bar, jam masih panjang dan masih berputar di seluruh dunia. Kita masih bisa bersamanya melalui waktu ke waktu. Wes. Wes. Minggat. Pengedan. Minggat adalah keputusan yang salah jika ada permasalahan. Jangan sampai minggat. Buyar tem. Buyar itu juga tidak baik. Lebih baik kita bersatu, karena pepatah mengatakan bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Pertahankan NKRI harga mati, jaga persatuan dan kesatuan Republik Indonesia. Jangan sampai terpecah belah oleh pihak manapun, dimanapun, siapapun. Wong edan. Edan. Kita boleh edan, tapi edan terhadap ilmu, edan terhadap pengetahuan. Jangan sampai edan koyo iki. Karena yang koyo iki edan turut dalan, tidak boleh. Piye, Pak? Piye? Adalah kamu yang piye. Mike kok koyo ngene. Pak aja koyo ngono lho, Pak. Mike. Pak, awakmu gendeng lho, Ses. Gendeng. Jangan gendeng-gendeng terus. Iki di persani karo Pak Sumardi karo Pak Sadari lho. Ben koyo wong gendeng kabeh. Oh, wis bar kok mas aku terus-terusnya. Mesti semangat lagi. Iki semangate kowe lek semangat ngono, kowe mari ngene duet karo sinden sing apik, nyanyi sing apik. Oke? Bisa? Sinden. Iya. Oke, kaya iki mau sinden. 3, 2, Yo! Cepat bareng-bareng masuk jadi. Awakmu ngomong apa? MC ora genah belas. Yuk kita sambut satu sinden satu. Sardur sider. Pisanmu pas lagi dibenake winganane. Ya, ayo, ciao. 3, 2, 1 bareng-bareng hari masuk 11. Yeay! Sinden fenomenal. Tepuk tangannya mana? Gila.
dibandemi ya, tolong. Tolong dibandemi. Kok dibandemi? Tolong kita kasih aplaus. Tolong dikasih aplaus karena sinden pada malam hari ini sinden sangat fenomenal. Yo. Dia kemarin barusan dari mana deh? Malaysia, Mas. Malaysia. Dia di Malaysia 1 minggu dia menjalani hukum cambuk saudara-saudara. Menjalani konser. Konser akbar. Konser akbar. Konser sutris. Konser yang Duduk akbar. Konser gede. gede. MC ini lian iki gak enek to, Mas. Enek yo iki bengi iki. Lah mosok nyeluk bintang tamu ora enek apike belas iki lho. Yus dikenali sing Yo kenale lho. Mas. Yo perkenalkan satu sinden ini dengan kostum warna kuning dengan kehitaman dan juga memakai kebaya dengan batik corak putihan. Yo, ini dia dengan berat badan 46 kg dan tinggi badan 165 cm dari kuning. Udah. Nyapa malah nyiarne tinju iki lho. Iki bintang tamu penyanyi. Jasi. Lah awakmu sing dadi MC, MC ni wong kaya awakmu dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahagia. Acara malam hari ini yaitu Maido Kasana ya. Salah kasana opo? Lah kok malah MC pengajian. Pengajian. Lah, Kamu hadir pada malam hari tahu nggak sih? iya, Mas. Ada Pak Sadari. Ada Pak Sadari. Selamat malam, Bapak. Ada juga Pak Sumardi. Selamat datang. Pak Abbas, Pak Abbas. Pak Tarik. Pak Racik. Rate. Bumbu. Lah iya Pak Carik, selamat malam. Matur Mbah Nuwun. Matur nuwun. Apa wis diwehi? Durung. Ya lah makasih ku ya ora mung diwehi tok. Lah iya. Terima kasih sudah Terima kasih memberi kesempatan. sudah memberi kesempatan. Saya pada malam hari Saya ini di sini pada Desa malam Mojowiryo, Kecamatan Kemlagi bersama masyarakat Mojowiryo khususnya dan juga tamu undangan semuanya. Omong dhewe kan. Koyo ora le nesu. Lah ndek te duwone kaya ngono. Nama bisa, namanya siapa? Oke. cantik? Kalau Aa boleh tahu? Tak pertel AA. Nek rupamu kuwi dudu AA. Ini memang di rumah panggilannya AA. Oh, ini AA, ini Ini toilet, Mas. Ya. Ayo, Dek. Mosok AA ora Ayo, AA. ayo toh. Namanya siapa? Oke. Selamat malam juga saya ucapkan kepada Nailong yang malam hari ini hadir. Nailong sapa? Nailong kayak pelembungan. Lembungan kayak gosok. Lah yo ki yo teko lho, Mas. Nek ra disopo nesu. Nesu apa? Pelembungan rasa apa-apa, mbok sapa lho kok Mas aku. Terima kasih. Terima kasih. Namanya siapa, Dik, kalau Kakak boleh tahu? Perkenalan. Jenengmu suwi men. Jenengmu kuwi lho. Jenengmu ki lho sapa? Perkenalan ning kene ning Mojowiryo. Iya, Awak dhewe iya. kan ning kene iki. Kenalan dhisik. Kenalan iki gawe lagu apa ora? Manut ya. Bawa ge lagu. Loh, nek sebagai seorang seniman itu kita kalau kenalan tuh harus memakai lagu. Kok lagi lagu kan kowe wong wedok. Iya, Aja sing no. lanang ngene iki. Dek Prabowo coba Dek, sini Dek. Seperti ini ya, Ah, contohnya. seperti- Jangan seperti sampai ini ya. mengecewakan. Iya, Seperti Mas. Dek Prabowo ini loh. Kowe majuane gak ketok wajahmu ning kono. Maju. Padha karo iki lho ya iso ya. Loh. Iki sapa? Prabowo ini. Sinden terkenal Jawa Timur. Aduh. Lah ya. Lagi nek dikei tali lah ya padha karo kae to, Mas. Awakmu aja garai emosi Aja karo garai kene emosi lho lho ya. kancane. Sing dhe wilayah awak. Lah padha dhewe. kuninge. Ketemu si tas iki lho ya. Iya. Mau ning mburi ya ketemu. Maksudnya kayak Dewe gini iki kan loh. ya. Aja golek Coba. perkara. Pakai minor. Pakaiane api lho, Mas. Apik lah, modern kok. Modern. Iki kebaya kene modern. Pelestarian budaya, Iya. kene kebaya tradisi diperpadukan dengan modern. Cocok lho, Mas. Cocok. Serasi nek disawang iki anu wong kene iki anu kaya wong BC. Apa BC? Takono. Beda ini napa? Pero apa? Kurang ajar. Tangkring bareng. Kring bareng karo kowe. Enggak napa? Wapuk lho. Ning Awakmu kok iso apal kono? Gon perdagangan. Dagang. Dagang apa? Dagang kroto. Protoi apa? Kroto pakan manuk.
Manuke sapa? Manuke Pak Abbas. Awakmu apa pernah ning kono? Mas iki manuk ocehan iki lho. Ayo Oh, Cek. perkenalan. Kula karo kula. Onti tenono atik gak iso ya. Tak kintirno nang kali brantas raimu. Lho. Aku malah dadi siluman buaya putih kok. Durmagati dadi menteri nata proyek nggo pribadi. Sik, kowe bener iso kowe. Kok tolah-toleh sapa ora lagu iki? Iki lho, Durmagati sapa to? Loh, lagu Durmagati dadi menteri nata. Sing dadi menteri Pak Bahlil. Iki ki lah. MBK. Mas Bahlil. Iki lho lagu sing viral ning TikTok. Sing viral iki. Ya bener Pak Menteri Pak. Lah iya. Ayo lagune sing iki. Durmagati dadi menteri nata proyek nggo pribadi kudu dadi penting badi. Tuku Ferrari. LSM disangoni anggaran kudu sethithik pira-pira dilakoni. Kenalno jenengku Probo aku asli Sidoarjo teko mrene melok donga. Ya melok donga. Acarane bersih desa penontonne padha teko atine disenengno. Kabeh disenengno. Maju. Sapa ora kaya iki? Sengit aku. Ya. Sengit aku Sengit aku. Kepengin. Kowe nyapa kok manut aku. Kowe nyapa manut aku. Nadamu lu nyapa kok kuwi? Koyok nadaku mau lho, Mbak. Ret tat. Tet ororet tet. Ora tetot-tetot. Nanti sakmono ya ya. Heeh. Kenalno jeneng kuliti. Ra. Jenengmu iki. Ya, tapi terus Waneh Liti. Lanjutane lho, Mbak, lanjutane. Kenalno jeneng kuliti. I. Liti. Kene mau awakmu I. Balik nih pisan kas tak antep selap ayo. Mbok terusne ora? Mbok terusne ora? Aja ngono Iya, iya. basa. Ora tau diterusne kok. Kenalno jeneng kuliti aku saka Tuban asli rene melu nyanyi Sayange Mas yo senengane Pak Sumar. Apa yo doyan? Maksudnya iki kan yo ngundang aku lho Mas. Tapi ora ngono, kosepe ora ngono. Pak Sumardi karo Pak Sadari. Alah, apa kok? Kabeh mesti nyangon. Lah, ora usah. Enggak terus sing apik. Sing apik. Kenalno jeneng Kuliti aku saka Tuban asli sinden cantik sekali. Dan cantik sekali. Yen ngamuk bojoku wedi tak rangkul tras tak mii. Lah. Mimi sapi. Masalah. Cangkeme ladem banget. Ya kan. Deloken. Nyakon masalah kaya avatar. Jajal. Malik. Ya ampun. Sinden kok dapuane kaya ngono kuwi. Malah koyo Sumardi ndaskun. Iki lho. Iki lho. Lah potongane Termas aku digowo. Lah kok kaya avatar eng to. Mak, anu ya, suara minor. Iya. Ngale. Nyanyi dhewe. Hale, iya wis nyaleh lho. Yo iki lho. Hale, Iya yo. Lho kok ning kono? hah. Lho. Hah. Ya, Jane njaluk piye? Lah kaya nyapa rene? melu awak. Gentenan lah nyanyi, aku wis nyanyi. Buri. Kok ngentut. Gak. Sithik tok. Ayo, Mayor. ayo. sakeding bading pak ding ding di pak ding ding sakeding gading. Menika Mbak Bile butuh semut angkrang. Kowe lho nyanyi apa? Kowe ki lho ape joget apa? Cilik-cilik. Ya ora ngaku kowe. Lah sing joget cah cilik-cilik apik. Mleding. Duduk lagu kuwi, duduk lagu. Lah wong kota ngono kok ya mleding. Lah sing ndi? Lagu sik masalah iki nggih enek gamelan, enek musik, enek kan yo iso dipadukan to. Oke. Sing biasa iku lho, Mbak. Sing ndi to biasae ora tau dadi lho. Iki Lah aku pas live TikTok iki. Joget iso ora? Iso ana joget. Joget minor, bass. Iya.
Kene, kowe kene. Ya. Aring jogete koyo aku. Kowe rada. Awas nih sih. Ora ngerti. Lakno dadamu le. Ayo bapakmu. Ayo diasmu iki jogetane ngene iki. Jogetane lanang ayo. Aring bakar gedang campur sawi. Bisa ora? Kudu iso ya Mas ya. Iso. Aring biakar gedang Campur sawi. Api-api. Enak. Ngono kuwi ta? Iso. Kuwi mosok Probo ya iso. Aku vokal. Gajah lah. Kan yo pangga iso. Aring biakar gedang campur sawi. Aku iso. Sapa ora? Kok lak iso awake dhewe kene nyanyi gerajakan sing joget wong telu. Kok lak iso. Ayo Mas. Aring biakar gedang campur sawi. Jogetnya koyo kancane mau. Kalau contohnya mang lho, Mbas. Wis ngene. Nyanyi gerajakan nduk. Sing joget 1, 2, 3. Gerajakan Banyuwangi. Lanang wadon kang nyanyi. Carane ngono kuwi. Lungguh ring pasir. Iki lho penak iki lho. Sembur Gila. Ya ora. Mbok basa aku ra. Ora lah, kowe lek iki pandra to. Lek iki lho suarane iki lho, Dron. Iki lho suarane. 1, 2, 3. Kene. Penake kaya ngene. Nek tangan tengen piye, Mas? Suarane kene, kene. Dadi penak. Lho aku ket mau ya ngono wis tak jajar aku. Wis muni kupingmu. Lah ora muni. Muni. Alah moh aku timbangan isin aku diguyu wong-wong. Muni mbok sumpah. Lah wis polahku kaya ngono. Jajalen to tanganmu. Ora muni, Mas. Jajalen. Deleng lho. Lho, muni lho. Oh yo Kupingmu lho masalahe. Oh yo muni. Mau gak kena. Kok sumpah Mau mau. gak kena fokus Kancane mek ora kuwi. Lah. Lah. Ah. Besok, ngene deh. Iki awake dhewe bengi iki khususnya kan menghibur wilayah Mojowiryo. Kita lestarikan namanya kebudayaan. Betul. Mumpung ning jero kene, Nduk, Cahayu. Iya. Mumpung ning jero kene, kowe kudu kowe iki lho nyapa? Kancane ngomong. Mumpung kena lho, Mas. Mulai ra kena isin aku. Berarti lah mumpung kena iso kowe. Iya iso ta, Mas. Gerajakan ambiyanyu. Awas. Awas, yuk.
Korea pasir pasir. Ping 10 Mas, ping 10. Ping 10. 10. Siji loro telu papat lima enam pitu wolu songo 10. Penak ambi mangan selodoran. Satu. Siji loro telu papat lima enam pitu wolu songo 10. Oh, sindene setruk. Lah kok ngerti-ngerti ngeringku. Tapi ya nuwun sewu. Jalur ndok. Ndok degul. Apa? Ndok. Sinden lemes lho. Lemes piye? Mau 100 e. Kudune semangat. Kan ya kena to. Kudune matur nuwun. Diakal ya. Dajal lek sampean Mas, dajal. Yo gak usah kan iki kan kena siji loro telu ping 100 kan ya kena. Ini oleh to. Mas? Oleh. Sing penting kan gerak, Mbak. Ora omong. Nek mau yo gerak, mesti ora roh awakmu. Tas sodok. Iki iki lho. Iki bengi iki beda karo kahanan liyane. Beda karo biasane. Iki wis digawe ditata. Iki engko awake dhewe aku tak dadi dalang. Ya. Oh, nak cerita. Enak ceritane. Kowe sinden. Yo jelas to. Loro. Lah aku aku apa Kowe main, kowe mlebu. Oh, aku pemain. Kowe pemain. Oke. Pelestarian budaya lho iki. Iyalah. Aku sinden ambek iku. Iya. Ya kene. Kowe Saiki, Pak. Kowe saiki. Wong loro. Titenono kon adek. Ora. Kowe kene. Nyidang kene. Kene. Kene lho. Lu gua kene. Bawa sing apik, bawa. Bawa, Mas. Bawa. Ya jajal iso ora? Bawa. Kuwi iki lho ndok rono. Oh niki lho kok mesti Iki lho kursiku. kursiku. Kon ku nyinden sing enak. Kowe iki lho sak kanca. Nyapa tukaran. Iki lho saingan terus, Mas. Alah saingan apa? Oh, masa aku kaya-kaya. Ayo kene. Sing apik ya. Wayangan. Ya ora? Iki acarane beda. Iya, Mas. Paham? Wahyu katentreman. Paham? Ya. Iya, Bos. Ayo, bawa sih ke Sepi Lah kok malah sapi nih gitu bisa gini. Laila canggung, Laila. Gini. Laila. Mau kita Lagi lo sinden bosok. Kon bawa malah sepi lo. sapi. Dapin melayu. Sapi to. Budekku punya budek. Sapi nek sapi. Ayo. Cok. Heran kok ngaketi. Aku jajal lho. Jajal kok. Aku wis periksa 5 dino iki dikono aku wingi ning THR iki tak periksa. THT. THT. Lah iki lho. THR. Doktere yo main THR. Ayo. Selindro. Bawa sih. Ayo. Iya ya. Gentenan. Bar iki. Ayo. Sidan pekok. Iki lho arep ngomong kok. Sik kate mulai. Rewet to nyedalange iki. Dalang ndak dipateni ae kok. Heran. Lah dalang mbok pateni kok koclok kowe iki. Lah ngomong ae sinden kate persiapan ngono didodak. Ayo. Dodok kotak bodol kayon. Dodok kotak. Aku tuku. Oh. Ya pokoknya selendro sampe iki sepiro? Ya kira sing nggo nuthuk mau apa? Ora. Ngambara Dung derang. Leto. Pakto. Jito bakul cilok. Lah nyapo? Kendangane iki. Ora usah melok. Iki urusan kau. Iki sik ajaran tak tuntun. Alah. Tuntun iki picek. ra usah melo. Ngamboro mah lho. Ngamboro Ayo iki geger apa dimulai ceritane? Iya iki lho. Ayo Wahyu. Serius. Ngambara awang
Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga selamat terus. Bong. Ngobong. Iki tak mulai sik kok aja gentenan lah, gentenan. Ganti dalang ta, Mas? Iya. Oke. Assalamualaikum, salam khusus sampai Pak Abbas. Muga mau rarek rokok-rokok ya rene Pak Abbas. Muga-muga pacar. Masuk mulai ra digawani apa-apa. Sis menawa nene apa-apa. Sego-sego jeneng iso rene. Sego-sego pola apa nene jan apa-apa. Hei! Lah kok malah ngrasani Pak Abbas lho. Mulai Sampeyan ki kocapan. Oh iya. Senang dodok. Assalamualaikum salam. Ayon kinelar ambak arcare swasana ana ing bedol kayon tentrem menika ta napa lakonipun jenengan tingali piyambak mbok bilih wonten klentah-klentunipun anggen kula matur anggen kula cariyos nedhi pangapunten ingkang pangaksami Bapak Ibu sekalian monggo ningali sareng-sareng kalian guyon maton Yo! Tulung! Iki kaya dhewe apa ya? Hop. Padha ngono. Iki kaya ndek iki bledos Gunung Merapi liwat. Hei! Tulung! Itu Mas, itu Mas. Oh! Sik, baleni. Kat. Lah nyapa ye? Dalange cerewet baleni. Lah, ndek kenane lakone meletus Gunung Merapi mung ayu kok. Baleni. Mau kira meletusnya Gunung Merapi? Dudu, Mas. Beda. Ayo baleni. Monggo, Pak Lurah sambutan malih. Kesuwen. Ayo, kesuwen. Ya. Kamu mau lari kemana? Gak mau. Sini lo. Gak mau. Aku jijik sama Mas. Kamu cici asem maneh. Widosari, Widoningsih. Lu mampu. Ki lakon opo to kok Widosari? Duduk, Mas. Cahayu manuk. Nyapa. Sing bengok iki kene nyapa kowe ra diapa-apane. Iki lho sapa iki? Suro. Suro. Tolong. Kamu mau kemana? Aku mau pergi, aku Ayo. takut sama kamu. Tak pek beje. Gak mau. Zizi mangklekmu itu. Badan kamu loh kayak tong-tong sahur. Iya. Aku nggak suka itu aja. Perut kamu itu loh besar. Manut ora kowe? Ono lho, Mas. Ayo. Ini sih. Wong ayu. Manut. Tak pek bojo. Gak mau. Rata maju. Kamu bau. Kamu jangan mikir-mikir ceblok bongkok. Aduh. Gambarmu lho ketok sak menit tok. Oh iya, rotok maju lek, rotok maju. Rotok maju gini. Kamerane neng ndi to? Oh iki. Manut. Manut ora kowe. Ayo. Mau. Tak gendong.
Jengkose nyoprok irung. Tak gendong. Oke. Ayo sing apik, lakone sing apik. Sing serius. Digoncang. Mari ngono teko satriya. Hei, cawe to manut karo aku apa ora? Tak salah. Yo, cekel sita, cekel sita. Yo, Cekel sita. Cekel sita. Ayo kale. Lah kowe iki lho nyapo mik kok iki lho nyapo. Kowe iki ning kene goblok. Aku gak boleh ning kene lho, Mas. Duh. Sinden. Bekale. Dicekel Aku sita. pengen ya, Mas. Kowe sing kenek. Dicekel sita. Kowe sing kenek. kowe kenek, kowe tak pek bojo. Mau tidak? Ya ampun, enggak apa-apa, enggak sakit. Enggak mau. Aduh, Mau. Iki lho. enggak. Kowe kok aja melok. Gini, Kamu mau? Ayo ikut aku ya. padahal Dalam kita terus piye nih? kowe nyekel kono dek aku bawa krono kowe slendro kon. Kono aku sulo. Lah cuwili. Lono. Lah kowe gelem karo aku, gelem ra gelem kowe karo aku. Aku kuwi jodohmu. Aku. Iki lho nyapo. Lah iki yo nyapu kok iso. Kono mbok omong dhewe apa ora iso? Manut tak pek bojo. Langsung tek. Aku lak ya dodok cek kowe meneng tek ngene. Oh iya. Manut tak pek bojo. Langit katon biru. Saiki Aduh jamput. Kowe engko sik. Aku tak bobo sik. Oh niku kemeton arek iki kok. aku wis kudu metu. Langit katon biru. Nono mega nono mendung. Saka umbaran sing teko. Yo! Hei! Cem selecem metu wae. Andre. Di bocah itu. Kita mangan bakso gitu, Mas. Isi ora. Oi. Hei! Wong edian. Hop. Anu pemainnya sing nguyuh. Ngene Pak, jane Pak. Mbok sesuk ngene iki lho carane ngene iki ketoprak payune piye? Iki gak ketoprak. Tak susule, Mas. Susul. Kok. Yo, Piye, Pak? wes. Wis metu urung? Hei, Wes tantene. Kowe kok halo. Wis. Lah kok liwat ndi? Lah, aku mbok. Kok malah liwat ndi? Lah, aku ning mburi ono udut jare Disosol sinden nang lho. Oh, alah. Ya oh, ora. Piye iki jare pemaine cacah. ki golek sinden petok Ndi ora. tadi dene? Ki Yo. Aku ning kene. Aku ngubung sampai tangan krian, Mas. Iki nyapo? Lho kowe bocah ning kene kok. Bocah tas liwat kono lho. Masa to? Rono lho bocah yo. Lagi rene. Lagi rono. Iki pemain piye to saiki? Angel, camongan angel. Ora. Sik, nyantai Mas. Anjane maine ngene iki Mas, rada angel Mas. iki Ya. kowe ngene iki payu tanggapan larang apa ora kowe? Apik Mas iki apik Mas. Iki tenan Mas. Takoni lho iki. Tekan ndi to? Mas timbane golek-golekane tonyoan ae Mas. Sik. Kowe meneng kono wis. Ben. Ya. Jilene sing sitok is ben rasa Tak digoleki. golek mau nyer. Wes ora sampe goleki, wis ayo. Ora enek, Mas. Ya Mata kuwi iki. bocah kuwi. Loh, mlebu wae. Lho, iki nyapo to? Metu wae, Mas. Itu. Langsung. Woi, Ya, mandek. Sopo pawongan kowe? Hei. Kok gak ditabuhi to, Pak? iya. Omonganku banter. Iya. Ayo. Hei, pawongan sopo kowe? Mandek kok. Tutuk nilakumu. Hei.
Bromocorah ana tlatah kene, kowe kang gawe rusuh ana tlatah kene. Lah kok mbok sandra arek wedok kae. Sapa Mas? Kowe iki sing kereng nyuk-nyuk. Dandananmu kaya ngono, suaramu kok cilik. Sampeyan sapa? Masalah. Kenalno. Ya iki Joko Prawira. Mas Jaka Prawira. Iya. Ya ampun. Kok ngerti? Tengok Mas apa? Aku malah gila ya Allah. Maju gilani ngono le. Tekonmu mau piye? Tekonmu. Kowe kang dadi Bromocorah, kang dadi juru ricuh ning tlatah kene sapa? Ngerti. Bu. Tengok Mas apa? Kowe iki lho malah macak huka-huka bento. Lek kok bingung. Wes Aku gak boleh ngono to, Mas. Duduk. Ora ya. Sapa Mas? Lah metuku ki lho kapan? Ayo takon karo aku Joko Prawira balik sapa kowe? Mas Jaka Prawira. Heeh. Aku padamu Mas. Gak. Mas. Saji siswa arane. Wes. Mas. Masa lali karo aku? Lali kepiye? Ora eling karo aku. Blas ora kelingan sapa kowe? Aku Mita. Kowe Mita to? Mita. Ya Allah. Awakmu kan ning kene. Kowe iki takon perang. Kowe ning kene iki terus kene to perang lho. Perang ya perang tenan lho, Pak. Kowe aja gawe rusuh ning kene. Tangan. Aja gawe ricuh ning kene. Yo. No ku lho. Adane. Nada Mas. Arep perang ya jaluk. Yen apa? Yen liwat aku. Dudu kuwi. Ora kuwi ngawur. Lah yen apa ki mau? Yen kowe wani gawe ricuh kene, manduwa rene tak pateni. Yen kowe gawe ricuh ning kene, manduwa rene tak pateni. Yen kowe wani karo aku, rene maju rene. Kowe wani karo aku, ayo rene kowe ndang pateni bajaringan. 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 Kowe kuwi bocah bajaringan, kowe kuwi bajaringan, kowe kuwi wong cilik bajaringan. Ya, perkenalkan ini adalah toko bangunan. Bujangan. Lo kenal Veronica ko? Veronica yang Om Srum Wanyanunan. Loh, Bareng awakmu wis apal malah mbukane kono. ngece kowe. Tukaran rame. Dek. Ayo, Rang. Terus Adipati teko. Ya kowe gawe rusuh ning kene, adep ana iki lho, Joko Prawira sing bakal dadi bentenge tlatah kene. Rampung kira-kira rampung kira. Siden. Yo iki main ngene iki. Yo, biak. Sama nyeluk dokter iki. Adipati. Iki Adipati. Sik. Adipati apa lurah? Pak, Alise kok sita enek sita ora. Alis kuwi lah. Lek melu dagelan kudu lucu. Ya. Ayo ya, trepe. Hop. Kok kaya ngene apa wis bener? Belum.
Kok bilung to. Kowe rodone man. Ah wis ngomong. Sampeyan sapa, Pak? Aku adipati ing negara kene. Mangertenono apa wis bener tumindakmu gawe derjah ning negara kene iki? Bener, Pol. Lah kok bener? Lah piye wong ki yo keliru? Aku nyeneng gak Wis. pacaran ora oleh kok. Culno. Ayo ngadeg kok. Katek nih, katek. Colno. Wis diculne. Wes. Yo. Ini. No. Gak aku kene medeni kok. Omong sing apik. Janjane Dik, kowe wong loro kuwi ora ana liya ya mung sedulur Lah, dulur Sinara. Sinara wedi. Nah, iki lho. Dadi aja padha tukaran. Kula dulure niki. Inggih. Enggak sudi. Kok gak suci? Iki lho dulurmu. Kuwi dulurmu. Berarti lek ngono sampean bapakku. Gak. Loh, Lah sampean kok ngerti sejarahe? Aku maca ning data jero kono mau. Datandi. Gak ngerti wae datang ngono Mas. dulur. Piye? Pemain ki powe enak, Mas. Metune dilu bayaran. Wes, karepe jenengan pripun, Dipati? Saiki mangkene. Yen to ning praja kene iki aja gawe gegeran. Saiki ngene. Sing paling penak kowe sakloron. Iki cikokno iki. Nah, niki. Iki kang aran Pusaka Kiai Jompong. Gak Pusaka Kiai Jompong. dulure Kiai Kemlaten. Aja sembrono pusaka iki. Pusaka Kiai Jompong. Niku kadung napa? sok sapa? Sok sapa sing iso nampani pusaka iki ya kuwi sing bakal antuk wahyuning kanugrahan, wahyuning katetunpan. Kula iso nyekel. Jelas kula. Sik kene. Wong kula gadah niat. Iki sing kuat nyekel nggih. Ya. Wis. Jelas kula. Loh, aku kan yo abdine iki. Abdine, Kuat. kuat. Kula gadah niat nentremke wilayah mriki kok. Kula cekele. Wes ora kuat, nyerah ora kuat. Ora kuat. Wah, Urung dan Laki aku iki lho. Kaya wong Blitar kae. iya. Boten ki. Pak, aku melok oleh. Pripun? Aku melok oleh. Dalang? Dalang Lah sapa ngerti iso? Oh ya. Ngono rene sing kuat to. Ya. Coba. Kula Dalang boten iso kiat ora? nakoni kula. Eh. Lah kok kliwat terus? Cekel kok angel ya? Lah nggih. Kowe melok ora? Kowe melok ora? Derek, Pak. Asal, Pak. Asal. Monggo. Kula nyekel iki asal. Asal. Lho. Nyedek wae durung. Nyedek wae durung. Efeke kewaduan iki krasa lho, Pak. Krasa. Jompong apa padane? Kiai Jompong. Lho, kuat. Kuat. Yo iki salah sawijining pawongan sing kuat. Gak iso nolak. Kuat apa ora? Patung. Lah kok malah dadi patung? Nyapa kok krembi-krembi? Kok krembi-krembi Kowe nyapa? kuat kowe. Kuat. Kowe kuat. Wah kuat. Ya. Kuat. Tulungi. Kuat ya. Oh, kuat. Yesus. Kuat. Aman. Alhamdulillah. Kuat. Ya wis. Berarti. Wes. Kok ndak enek sing kuat iki? Gugur. Lah terus kok rana sing kuat? Abot. Ya. Yen to kahanan kaya mangkene kowe pawongan kabeh ora kuat. Sing kuat ora ana liya ya mung Bapak Sumardi. Oh, sing iso nampani pusaka Kiai Jompong iki. Amarga mangertenono ya. Bapak Sumardi kuwi sing bisa ngrungkepi lan bisa ngayomi kaulane masyarakate. Pak Sumardi izin. Oh, izin. Iki lah terus iki rene to dijak foto tak. Oh, iya. Wah, iki lho.
diaturi mriki. Monggo Bapak Sumardi. Bapak Sumardi. Monggo Bapak Sumardi. Mas aja dipleroki. Mas aja dipoyoki. Monggo foto. Kali Pak. Bapak Sadari. Ojo ditinggal kapribaden ketimuran. Terima kasih banyak untuk warga masyarakat Mojowiryo. Mbok yo sing eling iku budaya. Masih bersama Budal bareng-bareng Mas bersama Guyon Maton. 2 lagu ya, 3, 2, 1 bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Yuk masuk all artis Guyon Maton. Ayo dong, ayo. Iya kene kumpul bersama Guyon Maton. Yo! Mas Ayo. Hadirin yang berbahagia, itulah tadi perjumpaan kita pada malam hari ini bersama Guyon Maton Sak Percil CS. Apabila ada kurang lebihnya, kami serombongan dari Guyon Maton minta maaf yang sebesar-besarnya. Kami dari Guyon Maton akan undur diri dari hadapan panjenengan semuanya. Apabila ada kurang lebihnya minta maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.